seminggu, seminggu rame. Seminggu mana? Seminggu tak bayar. Pantai ini. Ta'muruna binnasi bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Sadaqallahul adzim. Lay, lay mana lay? Pripun? Ini enggak. Lay, awakmu kan wis lulus, arep melanjutkan endi? Proto mboten usah sekolah nggih, Bu. Proto arep kerja wae. Proto melas nang Ibu. Melas-melas ilingno omongane Bapak. Tapi Proto kudu sekolah. Tapi, Bu. Ora usah tapi-tapian, kudu sekolah. Wis mono mangan. Nggih, Bu. Proto pamit riyen, Bu. Dileh. Proto wangsul, Bu. Yuk, ada sisa, Muro. Lewat sama apa kok biru-biru ini? Mboten napa-napa, Bu. Ayo, wis nerak popo arep sekolah yang disa ini. Proto mboten yakin, Bu. Mboten usah sekolah, mboten nenten artone. Proto melasno Ibu. Kok mboten sekolah ileng, ileng omongane Bapak. Bapakku pingin kowe dadi sarjana le. Sekolah saiki ora gratis, Bu. Kabeh bayar. Ora apa-apa mau Pak RT mene, ngake beasiswa kanggo kowe ben iso sekolah maneh. Tenane, Bu. Menan. Alhamdulillah, Proto bisa sekolah.